Selamat tetepungan lan warga agung ning desa Tunjung Harjo. Alhamdulillah kula kepanggih kalian panjenengan. Ngapunten derek tepang panjenengan paring asma sinten nggih? Takok Mas. Urung kenal kon. Iki piye to maksude? Kene takon kono kon takon kene. Urung tepung. Kula niku pengen tepangan kalian jenengan piyambak lho. Langsung ngoten lho, Pak. Lah Langsung to, salam. Saliman. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kok kaya bodoh. Kaya bodoh. Namine sinten? Hadi Purwito. Hadi Purwito nggih ngaturaken Injil derek tepang nggih Pak, derek ajar kula niken salindri saking Kediri. Inggih ngapunten mengke lek pilihan salah selupute salah-salahe mengke ngapunten sakata-kata-katae nggih Pak. Iya, nek ngapurane cara kene iki ora ngapura tok, Mbak. Terus? Nek cara kene umpama kleru ku ora mung cukup ngapura lha. Ora cukup ngapura. Lah terus kudu pripun? Yo karo ana pancen ana dendane lan syarate ninggali. Ning, ninggali. Iya. Waduh.